Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alal muslimin bi nikmatil imani wal islam. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala yad'u ila daris salam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayyuhal hadirun rahimakumullah. Qala Allahu ta'ala wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'alakum tattaqun. Shadaqallahul azim. Panjenenganipun para alim ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh ingkang tansah kawula antu-antu menggah fatwa nasihatipun, Bapak Ibu jamaah tasyakuran walimatul urus ingkang kawula hormati, khususipun dumateng Bapak Sakib Bapak Sukardi selaku sahibul hajat, sumrambah dumateng temanten kekalih Mas Yudi Pramono kalian Mbak Walidah Ar-Rasidah. Saderengipun monggo kita tansah muji syukur pangalembono kunjuk wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala awit kita tasih pinaringan nikmat iman saha Islam. Kaping kalih sholawat salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat saha pendherekipun kanthi pangajab benjang wonten dinten akhir kita pikantuk syafaatipun. Bapak Ibu saderengipun tausiah kawula aturaken kula ndedonga mugi-mugi sedaya ingkang rawuh wonten majelis mriki pinaringan sehat jasmani rohani, pinaringan yuswa panjang fi taatillah, rezeki ingkang kathah halalan thayyiban, putra putri dzurriyyah ingkang soleh solehah, lan gesang kita dipun pungkasi dening Allah kanthi derajat husnul khotimah. Allah mahtim lana bi husnil khotim wala tahtim lana bi su'il khotim. Saya akan memberikan tausiah untuk temanten Mas Yudi Pramono kalian Mbak Walidah Ar-Rasidah, sumrambah dumateng sedaya ingkang rawuh, khusus dumateng badan kula piyambak. Saya sering menyampaikan Bapak Ibu, menyatukan dua hati yang berbeda itu susah. Terkadang pake podo, mboke podo niku mboten isa rukun. Napa meles Mas Yudi kalih Mbak Walidah niki rabi pake beda, mboke beda. Awake dhewe rukun karo adik, karo Mbak Yu, karo Mas niku nalikane biasane podo cilike. Ngaji bareng, sinau bareng, dolan bareng, maam bareng. Mengke yen pun podo gedhe tuwane ngerti bab dum-duman niku biasane gelut. Mas Yudi kalih Mbak Walidah ini dua hati yang dipersatukan oleh Allah dengan ikatan mitsaqon ghalidhon. Memang tidak mudah menyatukan dua hati yang berbeda. Contonipun amit nyun sewu, Julia Perez niku karo Gaston 7 tahun, nyatane pedot. Farhat Abbas kalih Regina mung 2 sasi, niku pedot. Artinya kenali suwe terkadang rabine mung sedelok.
Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wonten kitab Jawahirul Bukhari niku dipun terangaken khusus dumateng Mas Yudi Mbak Walidah, arbaun min sa'adatil mar'i, ada 4 ciri rumah tangga bahagia. Yang pertama, angtakuna zaujatuhu solehatan, duwe garwa, duwe piantun putri sing solehah niku. Mula amit nyun sewu, terutama dalam rumah tangga Bapak Ibu, ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Biasane maaf, wong wedok niku kelakuane eleke kaya ngapa? Ning ngangger sing kakung niku kelakuane cetha, biasane wedoke niku dadi cetha. Sing wedok niku kelakuane apike kaya ngapa? Ning ngangger sing lanang ra cetha, niku mengke biasane wedoke suwe-suwe dadi ra cetha. Lah sing paling penak niku lanang wedok padha ra cethane. Niku penak. Niku hitungane gampang. Tapi Rasul mengatakan angtakuna zaujatuhu solehatan, kowe duwe bojo sing soleh utawa solehah. Yen jenengan butuh siksa rada cepet niki mang catet. Yang pertama adalah al-bagyu. Al-bagyu niku tegese wong lanang sing dak siya karo bojone, wong lanang sing dak siya karo wong wedok. Mula mang titeni Bapak Ibu, sehebat apapun suami itu, sekarir apapun suami itu, ning yen karo bojone sering nglarake atine, cepet atau lambat Allah akan memberi siksa kepada suami itu, ya donyane ya akhirate. Lho, insyaallah wong wedok angger krungu ngenten iki seneng. Mangke ning omah lak karo bojone ngomong lho ya ta ya ta ya ta. Kae rungokno ya ta ya ta ya ta. Padahal wong wedok sing ra cetha ya akeh. Nggih. Oh wong wedok sakniki ganas-ganas lho, Pak. Sing lanang 1 kecap, sing wedok 2 kecap, enten. Sing lanang 3 kecap, sing wedok 4 kecap, enten. Malah wong wedok niku anggere wis wani nduding raine sing lanang, wo, remuk niku. Enten. Wong lanang ra iso diajeni, wong lanang ra iso diatur. Wong lanang kok kelakuane ngungkuli assalamualaikum. Dikira kula muni apa ngono mesti assalamualaikum niku ndongake. Saya sering matur Bapak Ibu khususnya Mas Yudi Pramono, jangan sia-siakan amanat dari keluarga Bapak Soekardi. Jenengan termasuk dipercaya betul oleh keluarga Bapak Soekardi. Anak dikeke dilungke jenengan memanggil mendapatkan dengan memakai nama Allah. Ini amanat sing nyelametkin jenengan dunia akhirat. Yang kedua, ada 2 siksa yang akan dipercepat oleh Allah dunia akhiratnya. Wa uququl walidain, anak sing wani karo wong tua loro. Kula pesen Mas Yudi, Mbak Walidah nggih, jenengan ijab kabul ndek pau nggih. Kalau wingi sudah nggih. Saya berharap setelah ijab kabul ojo pisan-pisan jenengan bedake iki wong tuwaku iki mara tuwaku, ndak boleh. Dalam Islam mara tuwa wong tuwa kandung hukumnya sama, dua-duanya harus sama-sama ditaati, ra kena bedake. Terutama Mbak Walidah mengke yang memegang ekonomi, Mas Yudi sing golek duit nggih. Niki mau ngreksoniten kalih Losari men cedak. Ampun ngantos mengke Mbak Walidah mengke jenengan mulih tenggene Pak Emboke Losari nggawa duren, nggawa anggur gitu. Bareng mengke ning ngreksoniten nggawa talok. Nggawa talok, ampun nggawa kates. Wah, regane 5.000 gedene sak kental. Mengke maratuwane jenengan ngoceh terus niku. Kaya tilang kayak itu. Jangan bedake wong tua maratua, hukumnya sama, harus sama-sama ditaati. Sebab niku paribasane perumpamaan Gusti Allah katon dungane dikabul oleh Allah.
Yang terakhir Bapak Ibu, ada 4 ciri rumah tangga bahagia. Kula namung saged nerangke kalih amarga wekdal. Nggih. Yang kedua wa auladuhu abek roron. Kowe duwe anak sing soleh solehah. Ini rumah tangga yang baik. Saya sering menyampaikan Bapak Ibu, sekarang mencari anak yang soleh solehah itu susahnya seperti mencari jarum yang patah dalam tumpukan jerami. Maksudnya apa? Susah. Saestu. Zaman cilian kula kelingan Pak Bu, anak ora basa karo wong tuwa niku dianggep njangkar. Leres mboten? Sakniki mang golek anak sing basa karo wong tuwa susah. Saestu. Lah kula ngalami anak model sakniki. Napa mlih zaman-zaman sakniki niku wah masyaallah. Pak niku anak niku nyeluk Pak. Bro. Nyeluk mboke coy, niku biasa. Wah broku turu kok cah, pake turu. Sakniki golek anak sing soleh-solehah niku susah. Maka Allah mengatakan dalam hadis qudsi, idza aradallahu bi ahli baitin khairan faqahakum fiddin. Apabila rumah tanggamu ingin baik, ingin sempurna, sakinah, mawaddah, warahmah, kata Allah, cekelen agama. Wong niku anggere nyekel agama sugih ra kemaki melarat ra mutung. Ning anggere nyekel agama sugih sithik kemakine sakpole melarat mutung. Ki wonge ya enek. Panggone tengah klambine bathik. Kula ngerti wong kene niku masyaallah. Bismillah. Mencari anak yang soleh susah, memang susah. Lah sakniki nggih ora iso disalahke anak, Pak. Kalau dalam ilmu pedagogi, kebetulan saya dulu pernah sekolah di PGA, pendidikan guru agama. Itu anak itu kalau berbuat tidak baik bukan kesalahan mutlak anak, ning wong tuwa. Sakniki oke lho wong tuwa niku amit nyun sewu, mondokke anak niku ngeri, Pak. Kebetulan kula nggadah pesantren. Saya di Sukoharjo punya, di Soro Jiontakan Serengan punya, di Karanganyar punya. Kula duwe sekolah TK, SMP, SMA. Santri saya menghafal Quran. Niku lucu. Enten wong tuwa mondoke anak niku 2 kriteria. Siji yen ra ketemu ning negeri, loro yen anake nakal ra iso diatur. Niku lagi lebokke pondok pasrahke kiai. Pun Pak Kiai kula pasrah anak kula Pak Agung pun mang dadekke bocah sing soleh mangajari ngaji. Kula wis angkat tangan niki nakale sak pole. Bareng nakal lagi pasrahke kula. Karepe ben mari ning jebule malah nulari kula lho. Lah wah malah nulari kiyaine cilaka. Mula anggere kula nakal niku asline ketularan santri kula asline niku. Ra cethothok sakniki wong tuwa. Ojo disalahke anak. Orang tua punya kewajiban. Mula Mas Yudi, Mbak Walidah, didiklah anak yen menjadi anak yang soleh solehah. Kriteriane piye kuatnah yen jenengan maos ten Okudrujen nika siji, yen arep kumpul karo bojo supaya anake soleh solehah disunahke wudu, salat sunah sik ra ketang 2 rakaat. Wis. Niki rasah kula terangke warung jenengan ya moh. Wah kesuwen Pak selak lali ya wis monggo. Wis. Wong napa mlih jenengan wong kula sing maca kitabe ya moh nyamane jenengan. Nggih. Ning umpamane ora gelem wudu salat sunah, Imam Syafi'i ngendika ad-du'a wasilatul ijabah. Rasul ngendika silahul mukmin ad-du'a. Yen arep kumpul karo bojo bismillah ndonga sik. Allahumma jan syaiton rabbi habli minas sholihin. Ya Allah, kula ajeng kumpul kalih bojo mangdohke saking godha setan, mangkei keturunan sing soleh. Dungane ngoten Mas Yudi. Umpamane njen rapal bismillah tok ngoten kena. Bismillahirrahmanirrahim kula ajeng kumpul jret ngoten nggih. Niku insyaallah payu. Malaikat ya paham bocahe karepe apik ning bodho ngoten ya mudeng niku. Wes bismillah ngoten tok nggih. Aja los-losan mung kumpul-kumpul hek wah. Mengke anake ra cetha kaya sing teko-teko ngeten niki wis. Wis ra cetha kabeh mengke. Wong kok urip kok anti doa niku lak nganyelke to niku.
anak dikei rezeki sing halal. Ojo sampai anak dileboni barang haram. Wong dungane we Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Mangan we dubunge karo geni neraka. Makanan yang halal niku penting. Kula kelingan bapak kula kalau cerita, mbah kula kalau cerita. Mbah saya itu veteran, Pak. Bapak saya itu dulu ketua pejuang angkatan 45 Jawa Tengah. Niku angger cerita nyenengke. Dhisik musuh londole mangan iki mung sego tiwul sak pincuk pangan wong 5, yen udut siji serot wong 10, engko angger wetenge lara mangan godhong sembukan ngentut mari. Ngoten niku. Zaman sakniki kei godhong sembukan ora bakal mari. Sebab weteng sakniki isine ora tiwul ning isine basa tretek semen aspal. Ngoten niku kok. Wong aspal kei sembukan ora mungkin ngentut ngoten niku. Jadi barang sing halal niku perlu. Terus diakekoi Mas Yudi, kula dongake nggih, mudah-mudahan cepet punya momongan. Pertama muga-muga lanang. Perlune napa? Iso andan, iso imam, salat bismillah. Kula dongake anak pertama lanang kembar. Nggih. Telu bismillah nggih, lanang wedok bismillah. Mengke metune ngendi? Sak-sake ngono wae pasrah kalih Gusti Allah. Mudah-mudahan semuanya barokah. Itu yang kami sampaikan. Mohon dimaafkan kalau Bapak Ibu anaknya ingin mondok menghafal Quran, silahkan dipondokkan di pesantren saya. Nanti kalau dapat 15 juz ada beasiswa ke Madinah gratis. Pondok kula itu prinsipnya ngaji sak katoke, mangan sak warke, turu sak mudare. Lah niku bismillah insyaallah barokah. Maka itu ingkang saged kula aturaken, monggo kita tutup dengan doa ingkang nembe dahar rasah dilepeh. Bismillah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.